Akhirnya ini menang mitik. Widih mantap, nyokek way epic. Kan dulu kalau misalnya tambah santai. Jadi kanca-kanca kita pada ngapa tuh? Dulu orang tau jelas-jelas ke game ini kok. Karena Mel lebih lali sama duwe HP. Kain sih duwe HP. Masa akhiran duwe HP. Kayak uripnya jangan purba wae. Gak usah enggak langgar kalian. Nang opo ki kok do minyak Davin ki? Iya, iki desa apa tuh karo sampean? Lah, jadi gue Pak, salah apa tuh? Davin wae sing kaperan. Salah siapa ora duwe HP? Wis sama semene kok ora duwe HP. Selesai yang main viral sama di pakai caption anak atau enggak budget putin. Wis iki apa tuh? Nak dhewe kancane Davin ki kudune dikancani ora malah dinyek terus. Pas sik muni dhewe kancane Davin. Sopo sik muni ngawur banget. Kecong apa nang kene rame-rame ki? Dolanan jos, dolanan iklan ki apa rak dakon? Apa rak ingkring wae kaya ana kapur. Ya mbok arek melu. Arek melu musuh ora jai. Yo ya dolan bareng. Jojo, ayo Bin, ayo. Kita nih dalam apa nih, guys? Ayo anak dolan apa ya? Iki ana kapur ki, dolanan engkling, Bang. Ayo oleh dolanan ingkling nami nek misalnya mutus kokotaan gini hukuman lho. Hukuman barang. Hukuman apa toh? Piye nek hukumannya joget pitik? Joget pitik ki kok apa toh? Kau seneng praktekake dadi pitik kae mudeng ra? Oh iya, Jo. Yo. Besok. Halah wis lah jaman banget dolanan koyo ngono. Ih, dolanan apa sih koyo ngono teh? Koyo cah cilik wae. Dan apa toh? Engkling. Haha, saiki engkling iso apa meneh? Dakon. Tinggalan zaman. Rekam. Terus ya story, iku captionnya generasi batu muncul kembali ke permukaan. Ayo. Ki kepleset toh. Terus hukumannya. Hayo tidak bisa, kedang praktekake. Ya wis lah. Bin. Pokoknya penak ya dolanan ke ya. Heeh, yo bosen dolanan HP wae, nyong kok arak rono kok isin. Halah, tuan kan aku tak cilik ae kok. Ini kok pengen sebenarnya. Nyong kok ya pengen rono melu dolanan. Rene nek arek melu main ki, ibang apian ae. Lho HP ki ora apik ya, terus-terusan. Ora apa-apa rene rasa gengsi. Nyong kok durung tahu dolanan kenean, mbok ajari sik. Ini makanya dolanan bareng ben iso ngajari karo ngenalke dolanan gairah. Ceritanya dia aku jalan ngapura-pura Davin. Olah mau dek jahat banget Davin nanti nggunakake barang. Iki apa kok dadi hilik-hilike? Ayo Davin. Lanjut to. Wis sak dolanan, tapi diawali sik ya. Ayo, Jo. Pin jalan jarak jaluk ngapura karo saman karo itu jurusan, dia keterlaluan banget. Nah ya arek njaluk ngapura make nyangku hilas. Oh, dhewe iki keterlaluan duwe sama aku dhewe ngancani ramalah mucike. Iya Vin, dhewe njaluk ngapura karo saman. Dhewe kanca kudune sik akur ora malah mburi. Ya wis ra apa-apa wis tak ngafi kabeh.
pelajaran ning isuk meneh aja punan meneh ya. Ya suwun ya Vin. Ayo toh dolanan bareng-bareng toh wis rampung toh maaf-maafane. Jo, soalnya Jo. Jadi piye cara dolanan yang kok ora ngerti? Durung tau dolanan ki ya. Yang wis tau karo wong dolanan kan tapi yang kok durung tau main. Akhirnya saka ajari tapi golek video sejo. Bapak golek krikil bareng toh. Kan nek dolanan ki kan butuh trikil. Berarti coba kudu golek trikil. Ya wis ndang golek krikile. Ya. Lah ini carane diweke golongan 55 garis kuwi karo kancane. Oh ngono kuwi, juk mulai dolanane ngono kuwi. Oh, anyang mudah yang arek njajal. Iya ki didelok sik wae men maya karo Adila sik dolanan. Ye menang. Kok menang toh? Hangoyong luwih akeh kok pikire daripada nggo sameng kok. Walah ngono ta dolane. Kok ya? Delok Davin kayak ngajari di Paing, Peng. Ini loh Div, pertama kan ono kotak anu nomeri. Halang watune nang kotake. Loncati kotak sing ono watune ya. Mudah. Awas jatuh. Mana jane sak isawan. Kancane tiba ora judule Mas diguyu piye sih? Nungi. Ayo mbok sing jualan takon iki tentunya ayo para bos sing jualan takon terus. Setuju nyoba dudang Jal. Oh, tak nyong karo Vina sing undang. Juvin. Yo. Yo. Pengen main Jo. Ora bosen jalan terus ke. Rasanya ya lumayan bosen. Mbok Jo nang kono aja bareng-bareng main Jo. Oh, ha mantep kuwi, Jod. Jualan Joko, jualan sik liya. Jo. Aki wis do kumpul kabeh arek jualan apa meneh ki. Ayo ke bosen terus ke. Nyokit capek delok kene ke. Emang gak ono kuwi ya bosen gak? Cara dolanan apa ki? Sak durunge dolanan Jo, apa foto bareng dike gawe kenang-kenangan. Setuju Jo Jal. Kene beri neknya. Jo. Dolanan kono iki gak cepet tuang. Jo ora Jo. Deker yang masuk aja Bang. Sopo sing ngarak kasih itu Jod. Tak nyong ae. Yo. Cupla suang sing kelenter mau kasuang hujan saling Sapa guyun Lek ake sir bangdele gopong sir bangdele gopong. Sopo ayo lek sepatune. Tangi. Tangi. Dapin. Ya. Salah. Aduh. Sama meneh. Dapat. Salah. Nyok ya, saya nek dolanan kaya ngene iki simpel tapi seru. Setuju ora perlu sinyal tapi rame. Kok ganti lali mau dadake HP nanti. Beda ya ngene iki. Nyok kok sering iso bareng-bareng ngene iki. HP nak to dolan ora kuning HP ae. Setuju dolan ki iso asik tanpa HP. Contohnya mau kae. Tapi iki iso marake kecanduan lho, dadi lali karo dulu. Halah, sok berbola dafake bahasane. Oh bener ngono ndak? Wis ya dhewe wis iso ngumpul bareng meneh, aja ngasih dhewe pisah meneh gara-gara HP. Kok setuju gue, dhewe kudu bareng-bareng terus. Ngobrol yakin mau dhewe kaya ngono karo zaman. Ya wis gak apa-apa nek mati kabeh, sing penting dhewe iso jalan bareng-bareng terus ora jalan HP wae. Udah pulang, udah wis sore ki kok. Udah pulang.